dening keluarga ageng panjenenganipun simbah kawula panjenenganipun simbah Riem derek ingkang nandang bagya mulya matur pangestunipun dening keluarga wonten ing siang punika panglipur wonten Arelenggahen ingkang kepareng rawuh matur kasebanduwun juga ngrawuh derek pangayoman saking pepunden sepuh wong kang ngreksa wonten ing laladan Bumi Sukagung simbah Cantang Balung matur supanuwun mugi berkahi dhateng kula sak kanca putra mayah ingkang badhe kepareng derek gelar kiprah wonten ing sasana rinengga lumantar dalar putri Dewangga makarya kanca paraga pandhaswara ngandharaken perkara jaya proporsional audio kados pundi kiprahipun sugeng midhangetaken sugeng amirsani dalar putri Dewangga sasana rinengga sumangga.
dipun saking Delok Putri Dewangga wonten ing siang menika derek paduka kula gagem panjenengan Ibu Turia ingkang nandhang bagya mulya kagem temanten saribit Mbak Watimah ugi Mas Dito Riantika ingkang badhe keparangan lampahi lelomban wonten ing samudraning jagat mugi manggih kula ingkang bagya mulya sakinah mawaddah ugi warahmah amin amin ya rabbal alamin sagung para tamu sedaya para rawuh tadi dari keluarga besarnya Ibu Turiem, terima kasih teman-teman panitia. Juga tadi itu kamu nggak lupa tahu sama tidak ada kakak Yuli ya. Kak Yuli dari Mbak keluarga Mbak Menawa nanti Menawi. Mbak Menawi. Lah ya Mas Tegwi, Mbak Menawi Mbak Menawa gitu. Ini tadi Mbak Yuli dari Kalirejo, terima kasih juga hadir. Iya. Sebetulnya banyak atensi yang mau saya naikkan, tapi mohon izin karena ini beksinya juga dolala, kita selang-seling. Betul, ya. Kita di suasana ekstra. Iki mau bosku iki juragane angkot ora nyawer, iki nek lagune Negara Angin mau nggon kanca-kanca kuwi lho, kanca-kanca. Kanca mumet ki lho, mau njaluk kanca mumet ki diganti lagune Negara Angin. Kesuwen numpak angkot. Engko dibantu karo Arlia, karo Rina nggih. Piye Mas? Ya. Oh, sinten menika nyuwun Marmaya piye? Sinten Kang Yun? Ibu Sepi, oh iya. Oh, Bu Semi, oh iya iki sing Ibu Sepi rame ngene kok rame ngene kok sepi to. Iki aku duwe mbokde jenenge Bu Sepi ngamburi niki. Tak kira Bu Sepi kuwi. Iki Bu Semi iki juragan kula iki. Napa nggih? Iki wingi nyawer 150. Sing mbok omongke kae Bu iki. Iki lho sing mbok dawuhke wingi sak lagu 100. Iki anake lanang urung dibu. Ora mbok rabi apa piye? Ya sik nunggu ibune sik. Oh iso. Umar Waya saya pangapunten ini teman-teman ditunggu dulu ya. Sabar ya, Bos. Dijogeti sapa iki sarep jogeti? Ya, iso kabeh, iso kabeh. Ngadeg kok ya. Marmaya diceluk saka kowe dhisik apa saka kowe ya. Enak iki. Endi sing gak diceluk sakmene akeh kok. Timbalono Raden Marmaya di atas pisang di bawah jantung undur ning pinggir kali dia terpasang dia tergantung dia terpasang dia tergantung asal dapat
Ayo,
pisan kantor para tamu sang Yomoro Bilangga. Mbak Arlia, saya ditemani untuk berdiri dulu. Sedikit berbincang-bincang untuk para tamu, sedaya para keluarga. Ingkang kinten kala